Nyandine kuwi surup-surup ya nggo kisah mlebu arep nyandine. Bon artone, Dik. Ben artone. Hah? Ben artone mangke apa? Pitik lho. Panggabone. Lah piye? Duwite sing nyekel. ATM nang kono. Aku ora njiwok dhuwit. Kita ATM tak gawane. Ora usah njipok kakek sesuk-esuk pitikmu tak dol ngoleh ben ngono ae. Iya, ben ngono iki jenenge wong usaha. Jenenge wong usaha iki butuh bon barang. Wong usaha gede, utange mesti akeh gede. Oh, toh. Lah, pakabone ben pira? Wis. Iki pira enak iki? Ora nek cash aku. Enake apa? Apa engko tak transfer? Ya transfer nang tak jaluk nomor rekening wong iya. Wegah engko arep njipok dhuwit pisane. Aja kudu pisan. Heeh. Angel kok mas aku dijupuk ATM. Angene ya. ATM wedok ya dijupuk angel. Iya. Nganu engko tukane gule pisane nggih anakmu. Gule. Pira? Gone sak dompete ae. Yo njipuk sak cukupmu engko utange dicatet lho. Iya ya, utang mah tak catet. Eh ya. Ya hati-hati.